tapi sakngesane niku saya Arya Suma niku asal bisa menerjemahkan dari bahasa satu ke bahasa yang lain ini sebenarnya sama. Mau pada waktu niki agama niku hanya benar untuk sepihak. Benar untuk sepihak niku nek Islam ya keremtok. Nek kon nyampur wong Buddha ora gelem, kon nyampur wong Hindu ora gelem, kon nyampur Konghucu mboten gelem ngoten niku le. Duh, inti dari Serat Sapta Margotama iki apa, Mbah? Serat Sapta Margotama. Sapta pitu, marga dalan tama. Nggih. Pitung dalan ing utama itu werdine apa, Mbah? Dalan utama pitung perkara niku werdine ngeten. Werdine memberi petunjuk kepada umat manusia supaya berjalan yang benar. Tujuannya ngeten. Amarga di saat manusia niku disetir dening hawa nafsu, wong-wong niku perbuatan melenceng saking kesane Tuhan. Akhirnya Tuhan memberi hukuman nggih menika sawijining panandhanging rasa batin. Karena orang niku mboten perbuatane sesuai kalih kehendak Tuhan, globalnya Tuhan memberi hukuman kepada umatnya ayat inggih menika maneka warna panandhanging rasa batin. Kados rasa susah, rasa meri, rasa muring, rasa samar, rasa curiga, rasa sak panenggane niku bulet niku ngoten niku. Lah iki dalam Serat Sapta Marga itu ana pikukuh sakjroning rasa iku ingsun sakjroning ingsun iku urip sakjroning ingsun kang urip ing sakjroning nalar. Maksude piye, Mbah? Niku nek upama wong Islam niku syahadat. Oh. Ingsun anesane sejatine ora ana Allah. Ora ana sembahan ingsun anesane sejatine ora ana sembahan kecuali Allah. Lan ingsun anesane Muhammad itu utusan Allah. Kesamaane ngoten niku. Oh. Dados niku pikukuh niku maksudnya bahwa menyatakan bahwa sebenarnya setiap manusia sudah lengkap memuat kawula Gusti, asifat lorona tunggal, kalau sifat kawula Gusti kan. Dados kisah manusia niku manggenan sajroning Allah. Ya jenengan iki nulis Triloka. Triloka maksudnya Triloka ya apa, Mas? Triloka niku maksudnya trino kan 3. Heeh. Telu, loka niku alam jagat. Terus alam niku 3 perkawis. Nggih. 1 alame urip, Ya. 2 alam semesta, kuwi 3 alam dunya. Oh. Alam urip niku uripe kabeh kang basa urip. Kados uripe basane manusa, uripe basane kewan, lan uripe basane wit-witan. Nggih. Lah sing alam semesta niku sari-sarine kahanan alam dunya. Ajeng nomor 3 alam dunya niku nggih sifat kahanan ing kakatan iki wonten srengenge lintang rembulan, manungsa wit-witan. Niki alam dunya ngaten iki. Terus iki Sang Hyang Pramana nitisake urip ana 7 prakara. Maksude 7 prakara iki piye, Mbah? Rada macem niku mah. Nggih. Ana 7 prakara iki maksude piye, Mbah? 7 prakara. Dasare witing urip. Oh, nggih. Maksude nggih. Nggih. Wiwitane urip, witing urip niku kan disebut Sang Hyang Pramana niku maksude sing diarani witing urip niku mboten mung 1, tapi kathah. Pra niku kan kathah. Pra witing urip niku pra niku kathah warata saning bawana. Mana tegese ngubengi jagat raya. Dengan demikian sing diarani witing urip niku
kathah 800.000 bawana lan ngubengi jagat raya. Mboten mung satu. Nah enten anu kidungan diarani Kusuma Anjahing Tawang. Iki kidungan. Iya. Pitung prakara mau ana dat, ana cahya, ana roh, ana nafsu, ana budi, ana badan. Ki perdine piye, Mbah? Anu ingkang dipun wastani zat utawi witing urip ugi sifat uripe manungsa niku adalah zat sing kula kandhake. Nggih. Anu karena zat niku nggih anu mulai anu manungsa langsung iso berkembang utawa malih berwarna niku karena zat. Nek manungsa mendine nggih bae kadhe mong ngoten nika mengki wis gedhe tambah. Nek rambut mawane rambut anu nek dina malah lirem malah sedo malah putih niku karena zat. Nek kalau sing kula aturi kedamel nika kates nalika anu dina rupane ijo, anu rasane ya gur anu sepo ora rasa apa-apa, sampe anu mateng rupane anu abang, rasane legi. Lah nek mboten dikasih jane dari mana kamu masukkan gula? Wis legi masuk sing dilegi iki jane gula. Jadi setiap manusia niku terdiri dari 7 kahanan niku. Siji zat, loro cahya, telur rasa, 4 roh, 5 nafsu, 6 budi, 7 badan. Badan niku pinangka wadah kana 6 perkara. Oh, nggih Mbah. Ya budi niku sekape ubaran pula. Budi niku arep ubaran pula masa bae lae-lae sing nangis sapa sing ngakon nangis. Anu rebah itu sapa sing ngakon. Nggih. Pancal-pancalan ini sapa sing ngakon. Budi niku ngoten niku. Mula budine sing diketari budi niku adalah pakati bener. Soalnya mboten nanggung resiko napa-napa. Sinanggung resiko ada pikiran manusia. Bayi lara apa itu susah, kemudian Iki dalam pemahaman jenengan itu pitung pakara ki ana istilah ada dasar sari-sarining rasa terus jenengan nulis Hono Caraka. Werdine tegese apa Mbah iki, Mbah? Ada dasar saya rasa niku maksude aksara Jawa cacah 20 nggih kang kapérang dadi 4 perkara niku asale saking nalika nindakake sarasa. Sarasa niku sama dengan semedi, sama dengan meditasi. Di saat saya melakukan meditasi, di saat saya melakukan semedi, mendapat suara dari batin sini yang unine ngoten niku. Ana Caraka, Datasawara, padha jayanya monggo Bathara kan ngoten niku. Ya. Terus iki ana pemahamane jenengan ning padha jayanya kahanane alam donya itu merdine piye ini? Padha jayanya ini maksudnya. Oh, ngoten. Nggih. Niku nek anu malah kula babarke ketinggesan. Oh iya, Mbah. Nggih. Ana Caraka tegese ana carita angarani. Kabeh kahanan ing alam donya ora lanang ora wadon kedadian sangka sebab akibat ya wis dumunung mangsa. Tegese kabeh kahanan ing alam donya niki kedadian saka sebab akibat niku kahanan kang katon niki sedaya katon niki sebabe saking boten ora ana. Sebabe sing ora ana. Dadi anane kana niki sebabe sing ora ana. Mula unan-unanane niku anane kang ana iki asal saka ora ana lan kang ana iki bakal bali marang ora ana. Nek kesamaane dari basa Arab innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi nek
diterjemahke ada perselisihan arti sedikit. Yud anu sebab akibat kang dumunung manungsa niku ini artinya adalah setiap manusia harus mempertanggungjawabkan atas perbuatan sendiri. Maksudnya mempertanggungjawabkan perbuatan ini nek kowe temben apik kok ndolomu ya apik nek kowe anu ganyol digebuk-gebuk lakonane dhewe. Terus iki Data Sawala tegese nggih. Data Sawala tegese datan swara utawi ora beda. Kabeh kahanan ngalam donya iki lanang wadon gedhe cilik tuwa enem ora beda asale duwe kekarepan. Sama-sama duwe kekarepan. Maka iralane kan kekarepan manusia. Nggih. Ya padha jayanya tegese kabeh kahanan ngalam donya iki ala becik bener luput padha dijayana oleh ndek kekarepan. Mula kula Kolomben kan ngomong masalah hukum buatan manusia itu hanya untuk melindungi orang-orang yang benar dan orang-orang yang lemah. Sebetulnya mengambil dari arti Padajayanya itu benar kahanan gumlareng urip ana ing alam dunya iki terdiri dari dua kutub yang berlawanan. Ana becik, ana pejabat, ana penjahat. Niku ana wong sugih banget, wong mlarat banget niku sudah menjadi menjadi batas menjadi kehendak dari dari kehendak alam gaib, dari kehendak alam suwu. Amarga enten niku sing enten suratan hukum niku sing diarani kawitan saka Purwakerta niku mestine kawitan saka wiwitane ora ana apa-apa. Sedhi-sedhi mboten ana karena sumbung utawa diarani alam awang wong sumbung.